Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsa. Selamat sore. Lagi apa, Mak? Ketemu lagi sama Mak Sawi. Mak Sawi lagi dandani kandang, guys. Kandangnya remek kabeh. Piteke minggat kabeh, gak gelem mangkrem, gak gelem ngendok dipangani nyambe. Ndak iya. Kadung pegelen ya ndoke nak godhog kabeh. Ya banyake mati lah. Banyake mati urip. Kene kandang. Nuli iki. Bayaran piro? Harian apa bulanan? Borongan kayak sing tukang kerjani. Kowe bos sing borongne kae. Heeh. Nah, kayak kuning-kuning lagi ya. Kayak kulit tertentu kan. Kulit pasti. Wis pasti ono. Pasti ono. Halo. Halo pemirsa. Meskipun halo. Dandani kandang. Halo. Kowe tertentu ya, Pak ya? Ya. Lho iya tak kandhani yo ngeyel kok. Oh iya. Kene kandang Mas Sawi, gua angker Mas Sawi. Jadi kan di banyak. Banyakmu nanti. Banyak di situ. Oke, kayak seru ya. Tembuke jane loro nek Ya istirahat to. Nadang gawe. Apa abad ya anu. Lawangnya nanti bah iku. Iya. Nyolot no. Wedang, Mbak. Awah, radian wedang. Wedang kae. Coba. Meneng mah ketok. wedang basipun proses bae gak. Barcode. Lambene mana barcode itu, Pak? Barcode. Dan kas panen. Kas panen. Jujur. Wong edoke nggawa loro ya sabot e ram-ram. Dekne wani nek ram-ram mbek wong lanang. Ya iya. Tak lanang tenan ya nangis. Nangis ora? Ya iya. Cilike mbasipun kuat nggotonge sak mimbane. Mas Sawi ra kuat. Kaya arep gawe gedung biskop lak ngene iki ya, Lek. Cek jaman biyen. Pinggire dipageri, pring sampe ngerentep gede-gede kuwi. Anggitmu dikotonelan jaman biyen. Zamane Pak Mari wi karo Pak Kirun, Abah Kirun wi ya jek gedek ngene iki ya, Lek. Weling ora nang besari. Lho, Mbak Sipun ya Cik Joko. Iya. Tonelan biyen. Sampeyan tak tau Mbak Sipun iki tahun pira to, Mbak? Tahun dendane. Kalau kowe rabi masih di lho dhisik aku roh. Sama. Si aku berarti. Ya iya, wong kowe. Wong Mas Sawi ku lho Cek Ayu, Cek Nom. Gaene kan ngerti dhewe kan barange, Cek Ayu, Cek Nom. Piye jali? Gawi umure wis anu wis ugi Nek 22. wis anu besar 30. 30. Tahun piro yoga? Yoga Yoga ki ora
barakane pian Yainul ku lho paling tahun 94-an lho. Kadal ya iso melet-melet to. Kok iso dua wae ya? Ngene to. Tek cuwilik licik. Heh? Ora enak gedange. Heh? Gedang ora enak. Lah ning ndi? Mbok. Ala paling ego Marlin. Arep njaluk loro coba. Ndek ingin nang kerdus kok. Lho aku lho mae bojone Mas Saiman iki aku wis hafal. Ya iya, kowe gaene rene ya yung cek urip. Makane ngantek saiki ya gaene rene. Yang penting sampean tahu tahun piro ngono ya. Tahun loro. Lah rapi. Lah aku mau siji lho. Karo wage. Bapak Priyo yo lagi perang bening. Nek karo Pak Priyo ya agak 15 11 tahun. Aku yo Priyo kok emang Ya Priyo bro. Karo Parsidi nangis wi. Metu ngguri aku ndewelik trio ki. Mak Ceh. Ngono aku karo Parsidi kon ndelik. Terus kon budal dhisik. Aku metu ngguri. Ndelik. Saiki koyo ngono kuwi. nek Priyo mi aku gathuk pakane nyang-nyangane cawi sik mi aku. Cek cilik kok ya. Cilik wi. Makne dene ngene, mak-mak. Sopo sing pinter nyanyi? Kowe wi. Masa aku pinter nyanyi. Ya ya nyanyi piye to yo kae. Bu. Nang kono kae lho tak jak nang sawetan, tak jak mlaku-mlaku. Ngene, mak-mak iki lho nek sepur ke anu mak, nek sepur liwat lho. Jarene anu kuwi lho ndi blakan lho. Iya. Masa aku ngono. Masa nek sepur ngono lho. Bang ngono. Megane Ora. goblok kuwi mah. Iki sik ngomit neh, sik mau aku ngomit neh. Lah wi gerang ae sing gremeti pentele mboke wi tower sekolah barang sik kelas 1 wi lho. Ya kelas 1. Dok barang. Sopo? Kowe wi. Jaran ke Kelas 1 wi, guys. Mas Trio iki sik goleki pentele mboke nek ra turu, rawur mboke ra goleki pentele ya ora iso turu. Ditinggal pijet. jaran sik ketene kowe ya yo. Iya nih sarangan. Dene 40 ilang. Ya Allah. Selamat tok cek duwe dhuwit. Lah gak duwe dhuwit mulih numpak apa? Kowe marai anu njaluk tas dhewe kok isane duwike. Pak tas ilang. Gaya. Jawane arep gaya ngono ta. Lah sing aku sikil keborokan bisa diketi jaran. Enak. Waras to. Pokoknya ya. Ini ki nglontok ben garing syarat nglontok. Ini gede geni lho. Nah, aku gak kuat mengkono. Aku gak penak. Wong trio iki panis. Iya. Saiki ya wae blotong kaya gong. Ndi? Cilik Ketang cilik ngene. cilik sak rino langsing. Oh ya awak cilik. Cilik sak. Mas Trio cilik langsing kaya rinjing. Rinjing. Rinjing gede ya to. Rinjing gede. Dan sikun lah. Biyen ngono nang. Ya gak tau nyeluki mboke, ora tau nyeluki pake jek cilikane wi nang Mojokerto wi. Engko mbae to kena nyeluki mbah apa mbok? Mbah. Mbah, Bae pangan golek. diturokne nang isor anu, nang isor wit rembesi, isor turi no. Mbae ngasak nang andike ya Allah, aku. Ayo wong dititipne Iki ceritane mbah saku nang ngene. Lah, Cilikku. cara aku mampu ngono. Lah aku ki dhewe ora mampu, aku gaene mbabu. Terus apa wijine arep tak gomles sapa sing ngomong aku ya mikir ning ngono biyen. Bae saiki urip yo sakmono gedene. Sapa? Mas Trio wek-wek, julukane iki Mas Trio wek-wek. Nek mawan ke jenenge Seli, julukane Seli. Nak Anis ke julukane Anis Juyanti Parsidi. Nak nang sekolahan iki. Nak nyeluk Anis Juyanti Parsidi, ngono dalem, ngono ijik. Mbok wis gedhe iki lho wis gak tau dikai Parsidi, ya ta. Nang ijazahane ya Anis Juyanti Parsidi.
priye cah-cah ki lho nek di anu ya jenenge dielok-elokne. Cah ya cah biyen ya ra. Cah biyen ki cek lugu. Padane kaya sak umur-umur aku iki biyen ya sik lugu. Lugu. Alung lugu. Ale lung. Lan ke pitikku ke. Lusur. Ora ketok nengkel Ora kae. wis tak Madhep gak kari. ngusur kapok we, gak mangan gabah. Cek nglusur nyelot kowe kene beleh pisan. Heeh. Male apik to guys kayak gedung gludruk ta. Engko nak kono tinggung gludruk. Gludruk apa? Gludruk sawi. Gludruk pasgat ke loro ke. Wak Januri ben gak iso mlebu. Heh? Film ayo gak enak saiki. Aku ki ya ra ndelok TV ki 4 tahun luwih. Wis ndelok nek ki ya gak umpane gak anu. Filme kan wis anu. Gak anu. Filme gak kok biyen filme seru-seru nggawe wong penasaran ya to. Iya. Saiki ya ora. Alah saiki ya ora. Bulan baleni ya. Engko pitik engko ora gelem mlebu apa? Heh. Ketesuk ki, Mang. Ada sawah ya? Ndelok sawah. Sawah sapa ora? Sawahmu. Karo prene para awet kuwi sak anten-anten ya. Ayo, gas. Gedung. Dang piye jarane? Ditong taan. Dang. Lah, Lah saiman ora. Coklat lho apa dibolong. Kok remu-remu kuwi lho. Iki lho. Loro. Bolong apa piye? Ya wae delok to wis gede kok ngono lho. Delok iki. 1,6. Belum blong songine jane akeh wae didol kok. apa payu? Ayo 70 ya. 1 kilo. Iya. Lah sawit ki ngene per anake diklumpukne ya nek sak loko gudhu iki ya. Iya gede. Kayak enak-enak dipangan ya. Sing nom ni. Nek sing doyan ya enak. Lho iki asline enak lho ki. Heh. Heh. Gas cek sawah. Sawira taune sawah mak sini. Iya. Heh. Ini karena pakai kacang apa? Kacang nanti. Kacang curu tak putih kan apa? Iya, tong antri pari ini kabeh kabeh. Ya kacang. Delok ya dia. Sik nanti. Mana? Iya. Karo nak biyen iki pangan ya Allah. Kedoyan entah niki. Entah iki nak lalap nawane. Riagas. Jajale. Ya, gilani. Mending kacang panjang le. Sung apa? Kacang panjang enak lah. Ini tukul guys. Nah nandur. Kan nandur kayak gelem tukul-tukul nek sing kae. Nandur anu. Iki kok wis pineh kok wis. Wah, lah ngene kono kok gong. Nang kono wis apa? Kono. Nggonku wis sak. Iki lho. Enjel ndelok jeruk iki. Wah akeh pentele bae. Hmm? Akeh pentele. Dengkes panen lagi. Iya, padha nggonku ndek ini sak jel payu 20 kok. Iya, lumayan loh. Wah, akeh pentele guys. Alhamdulillah. Heh. Jreng, delokan iki. Tak pentil-pentil ini. Delokan ta? Yo, dan Goblok kabeh ya. nyeram. Kurang semprotane, soalnya tak obatane. Goblok kabeh lho. Ora tak delok. Iya. Nandur jeruk kok. Ora tau didelok-delok tomboke tumbar gapok lho kayune. Kayak disuntik iki urip tenan kok duduk to? Lah iya. Heh, lho ge pirangi ya ijo. Tenan. Lucu ya. Heh. Gendul. Telu lho, Pak. Heeh. Kok lucu kan to? Sate ya sunduke. Ya jo. Iya to. Oke, nek sing mateng kok aku ndek mangan jeruk ya. Lho. Lagi dulu kan sing mateng ya. Ini golek nduk kuwi.
Renek mbiyen aku golek mesti enek. Iki alum kok ceklek to, alum. Dari. Ceblok. Anu merutul iki. Iki lho sore bek lho. Jadi wae ya lumayan sih. Iya. Oh, ada iki. Oke. Iki pentil lho guys, lho pentele, lho sak mene-mene iki lho. Iki. Kita. Tak isi kan jeruk. Legi manis apa enggak? Berarti nak manis ya mak sawi. Enak kacang itu guys. Upah yo biar kan yo. Ambruk yo cara dijengkakno sambruk iya ta? Wes deret ambruk. Heeh. Dibruk niki ya. Ndang bruk no. Enak ketandurane no. Ora iso kowe ngambruk. Ambruk. Ayo. Kok pesona ini mboke. Minggu lanjaran. Lah iya, ngawur. Nek ati paten ya. Lho. Ben gelanjaran kebruan tau ning kono malahan. Bruk ya. Mbok engko timbang kembruan. Ben, ora. Biyen corona. Ndi ana jeruk ini. Enak oh. Duh. Terus gimana lo? Siapa sih nyangkok dhuwur kae yo? Tuh. Masa. Siliter kentepan gak aruh nang gurine. Menak tau malahan. Kecepan. Pan sogrok silite ya jebol. Gak rasane. Kita kecut kita ya. Tapi tengkuk loro kok. Nanti Gede to. tak cipen ya guys. Lagi. Lumayan ketute. Kalau cik enom kok. Nah. Moh. Aduh. Sipun ki jere lewegi yo men. Ger. Kena wong ngidam seger wis karuan. Tak adane sak engko tak kek Mbah. Enggak lewegi jerene. Krek. Win yo ngene iki nak ngarani win iki nak engkeki win yo ngene iki. Nak ketut jerene lewegi. Lagi ki, Lek. Legi Mbak Min lewegi bae. Kaya ngene kok. Jere legi nak Lasmi gak doyan. Nak Lasmi iki ketut cek tik ngono. Karite mangap banget lho. Lek. Lho. Nang ndi kudu sangu banyu. Lae nek terus manuk lho. Ning ndi? Ini kok walus ya, tunggu penekan kok piye iki lae. Apa tunggu menek? Oh, kuwi yo. Oke, cangkokane. Ndi? Piro? Bu, Lah menyangkok lho piro? bu raku kok. Heh? Raku kok. Lah sapa? Wong paling. Parsidi wi. Pakmu. Mosok aneh-aneh. Bu, Ya kok stok wi tok teh. tak tahu lah. Ini guys, jalan tol. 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 Aneh jadi cangkok iki uwet apa wit ciper mrambat kawat ora mampir kok liwat iku Terorong dereng tong tong. mau neslok nulung ya ambis iki kok enek ndoke demak ya ndok Kuk. kemplong belik rasa penak Ini Mbak Abi ngeklek wis. Eh? Mbak Amne kayak ngeklek wis. Lah ya lek ngono kuwi nyanyi ngono. Aku sih gak iso deh kon guyu buanter. Setel aku ki yo kok samene ndok woi masak kok guys. Ya cara gak gogrok lho yo. Nek iki Nek iki gak nek iki.
kan akeh banyune. Yo, wih yo. Iki ya anak setengah kintal sawit. Jane yo. Tapi kok besok hujan-hujan iki kita ya Allah, ndak umum, guys. Ya anda. Tak kene iki wajan gak amot. Iki cara wong lanang sehat nih digandani, terus wong lanang ora sehat. Anak sing sehat gendut aja Mas Trio. Tak telusuri dan menelusuri jalan iki. Menelusuri jalan. Menelusuri. Menelusuri. Tak apa simbukan biasa. Tapi gak gitu ya. Wis ya guys, ngono ya guys. Oh, sampai. Sudah. Iya ya. Ayo ndang, salam saya itu dilanjut lagi. Gede yo sik tak pek ya. Gede yo. Tak penek. Sih. Wih. Menelusuri jalan. Jangan khawatir Mak Sawi menek. Iki gak disempali, guys. Iki. Gak. Gak. Sempali ra apa, ra kanggo kuwi. Oh, iya to. Tak sempalane ngene iki, guys, nak nandur jeruk iki kudune ikine ya terbusane iki diguwaki, guys. Gak oleh. Loh, Gak iki apik. gak iso. Buahe kalah. Buahe kalah ndelep iki mboten tukul. Jadi wete fokusnya ning kene fokusnya fokusnya. siji tok sing dibuahne. Nek sawi nak trimo memek nih. Ben kewencepan anu ne. Ayo gede. Ayo. Gairah. Oh loro jane yo. Masa Iso gede-gede. Tak meneh tak moti iki. wete sak mene ra ceklek lho, ra nyeklekne lho. Lho to. Yes. Ya. Guys, kok iso akar mlembang kaya bajing. Ya, tambah ndek. Pek ya. Tak anu nih, tak ndek nih. Apa nih? Kae, ngidul kae. Iso. Ndi to? Wedi lah. Ngarepku gitu. Ya. Ra gitu. Nah. Ra gitu. Ndak tuh, selak kesel, Cok. Yo, ayo ngatur. Terima kasih. Guys. Tuh, gede-gede iki lho. Wajane. Iya. Gedene. Ndang meh wis ya. Ya, terima kasih ya guys. Lihat toh. Kayak tuku nang Caruban ya ta. Kalah karo anu. Karo toko Caruban kalah. Ya iki tak gede ta. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Pokoknya dijalani Mak Sawi bagaimana nglusur nak endi ae ya tutno ae guys ya. Terus sampai bosen karo Mak Sawi. Rugi we. Mergone iso nyocot lho guys. Pokoknya terima kasih ya, sing seneng ya tonton, nek gak seneng ya Guwaan. Pokoknya aja dinggo sing anyar ae. Nah, kawak ki wis gampang bosen ya. Pokoknya nek kawak ki wis bosen. Ya, terima kasih yang menonton Mak Sawi. Jangan lupa